Lho diceluk kon ngalih rono ora dicanjing pisan ya. Mau wis nang kono. Sing kene lho bare pitu sing sekeping kuwi lho. Iki lah. Iki sing potong. Sing jero ndi lho? Kene. Petang ekar. Di sampean potonge. Sing sebelah tak potong 6 ekar kuwi lho. Iki ya. Nah, Iya. sekeping kuwi. Ya awak mesti potong. Lagi wingi bar balik kan lombok karo potong. Wah, Akeh. wah, akeh tenan iki. Iya, oke iki bae. 3 tan 800. Di sing ini pirang tan, Dek? Tan saya tan sing lebih Lebih, Tan. Peng dua. Gua kayak. Boy gede-gede kan. Kelompok motong nang ngono dhewe ya anti tekan jam piro kan. Aku siap ngetok wedake ya wis siap kuwi. Wah, kata. Dek semetu dalanan iku sangkut nang kae. Iya, dene sakit kono. Sing nggon dalan pasar mlebu sebelah kene ya. Mesti kuwi. Iku pisan nek sangkut nang kene. Ya wong kuwi sing kene ya kena diliwati lho. Tapi tepi banget paret ya. Oh, kena diliwati kuwi. Mlomboke metu kono. Engko metu kono tapi Gustan. Gustan terus baru metu. Ojo langsung metu ya mburi ra lepas. Carane ngono. Dek pas gerabak kosong, dek malah ane buah kan sangkut nang kono kan terus buah disuntek nang kono Lah kan. gengku ya liwat kono mburi. Terus kaya ngono langsung menggokan to, Wan. Metu. Mburi ya nyemplung. Wah aneh. Goblok. Gobloke ram di terus tak sangkut, pas sangkut kuwi tak omongi, kowe iki ora liwat kene rere, kowe rene maju iki Gustan rene malah mesu. Wah, gondel. Dari piye mau ndelek ngono suta. Tapi mbok gerabak cilik ya. Oh. Yen Lah, gerabak lah, cek ae iki sing lombok sih. Sing go cek ae gerabak cek ae sih. Cek ae ya. Heeh. Kae rene disangkut. Ya bar tenan ge metu nggon tritisan sing sebelah kene sawit.